Sahabat-sahabat setiap malam. Dia ini ada di arah grebek kok main sama. Ayo. Assalamualaikum. Apa ya? Lagi rapet ke jari. Jari di kapak ini jari ini. Kan di belakang. Ini kita sih dipakai. Bawa rapet. Langsung balas enak tau. Iya. Oke teman cari ya. Ya kita dulu kadang iya sile yo mau tamu. Oh berarti ini selain dipakai sendiri juga dipakai orang lain. Oh seperti itu. Lihat guys, Kak Corong lagi membenahi jari. Kau kan kingkai Dari rumah. Ngapa ya? Kayak ngapa ya guys ya? Kita melihat aktivitas Kak Corong. Selain ini ngapain Kak? Selain mengikuti setiap malam, kegiatan di rumah ngapain? kadang dia masak, kadang dia nonton pesona. Ya betul. Selama dewi prei longgar, enak gawe nopo kudu standengi. Ya ora. Ya. Kan ini mau prei, gampang-gampang. Kan masaknya harus di ini. Masaknya masak di catering apa masak? Yo, katanya catering, katanya masak di rumah. Berarti menerima pesanan ini? Oke, baik. Dia nama cateringnya apa ini? Dia tetap nuri pandang langit toh. Nanti diedit ya mbak? Kok neng ngisor toh? Ayo enggak. Benes. Ayo bro. Kene. Tak kayak tinggal yang mulai sini. Gue di sini rumah. Dulu kita jadi ki. Lihat. Iki kowe gak kenal orang ya. Itu orang-orang kita waya iki nek dhewe to. Napa sih? Dan itu orang kaya wedok sing kebutuhane. Tolong. Ila kayak sing wong iki digawe di ini. Ini. Ini gitu dulu. Jadi bukan itu. Sih, kau nanya ini saya coba ya, tak kayak es. Lepet. Oke, lepet dulu. Ora. Ya ampun. Aku kayak Kak Corong. Boleh ya Kak. Selain Kak Corong ikut sedap malam dia menerima catering. Delan. Es teh wis ready, guys. Loh. Gelasnya ngapusi. Kok es teh koyo gelasnya jahe. Ya iya kan. Ketara ngapusi ya. Kalau aku sih ya uangnya. Ngapusi lah, ngapusi. Oh gini lho, nak kajanan gini ternyata nak jajan tanggulan ke. Ini apa sih? Jadi tak ini ora wani kok. Aja repot-repot kok Kak. Ora repot yang pinjam apa sih nek? Kandel kok tipis? Tipis ae. Lho, lari ranjang gede kok. Susu sih. Pitangnya stay. Yo ngaku sih yo kan. Susu jahe Cak. Embi. Nanti beli. Mimi ya. Oke. Ger. Pahit. Tapi. Pahit. Titik tinggi. Ini. Sungguh aku ki. Awak di Pak. Loh, masa gue. Ya apa lo Kak? Motornya siapa ini? Wih, mau dari Mas Gus nomor sekarang ini mau di jangan pun naik di selain dulu. Motor. Ranjen profesi sing akeh ngono kae. Dadi ne wong manggon ning ngarep sing ngerti wong beli gak ketok. Sampai akeh keloke. Nek tanggapan iki paling iki. Apa? Tanggapan. Bidiknya tak tumpahi. Bibit iki.
Jadi ini saurung iki pit alpa namanya kalian juga. Pit alpa sing angger depan. Iya, iya. Delok rene. Tapi pite penting loh. Pite penting tenan nih. Iki dijual ta? Iki dijual. Iya, aja kudu mau kira lecet ning kok. Ya apa ya, Cak? Ki Jos. Motor tua legend tuh. Legend tenan. Enggak, aku mau takut-takut iki, Kak. Iya, iya. Penghasilan setelah apa ya mengikuti setiap malam ini kakak dapat apa ya? Penghasilan maksudnya selama mengikuti setiap malam ya? Oh iya, itu mati. Dari biasa setiap malam ya? Yo gak mau setiap malam kok kan cabang kan akeh. Ini yo saka masak, yo saka liang, yo catering, pas setiap malam. Jadi niki nak piye nak 100% iki 50% iki saka teh hias 20 sedang malam 20 sing masak 10 aja sabukan dadi niki diklumpukke dadi siji utang bank sambil nyaluran sambil gawe omah. Oh berarti selain mengikuti sedang malam iki yo nek apa jenenge catering terus rias barang. Oh rias di sini kok nak keliling. Maksudnya keliling gini, ento apa yang jawab terus di rumah. Ya kok jadi ngerti apa sudah malam. Jadi itu tanggapan yang kono, di rono. Itu tanggapan yang ini, bayar ini. Kayak aku barang ini selain catering kan aku ya kadang masak. Jadi ini masak di tanggapan kono, di rono kan. Oh. Jadi sama awak dhewe isih diparingi sehat seger waras entuk rezeki ning ndi gone tetep diparang angger siji. Ora ngene. Betul. Ora mau. Ya cemene. Yuki kubuke jadi omahe yo niki sisi-sisi. Kok nak lewat kene apa ning gone dulure? Lewat kene tak gebrek. Ora iso pit mungkin mati kan. Den nota. Iya ora apa-apa. Ngono tak ganti kayak knalpote kok. Waduh, ada malang beli. Tah. Lanang iki. Iya, rodok lanang sutek iki. Anak kok jilbaban. Ngono. Alah gak, Kak. Iya, makan pogong. Mak yo wis kok iki wis siang kok. Yo sahan dilihat kan aku gak sanggup kok ngono. Loh, lah kan aku yo mau nakoni. Kan orang makan boga, mulu kan yo ora. Wis makan pogong ngono kan ya. Maem iki wis makan siang iki harus ya. Makan siang ya wis ya. Ya, ya. Ora Kak. Ngono iya ki meneh Kak. Iku manuke ingon-ingone masku, gak manuk masku kleru ngono kuwi. Ingon-ingone masku. Ingon-ingon. Manuke apa ya, Kak? Arang aku jeneng mesti gelas gak yo. Niki yo piye? Ora sing duweni aku jenenge gak. Enak. Kak padake apa aku ngerti. Enak ku manuk jenenge apa ora ngerti. Kok ada aku. Yo nek padake iku apa kan aku ngerti. Mai cedhak para iki penak kuliahane. Sedang ane mau muter-muter lho, Kak. Enakku kan gak ngerti lah. Jadi kan anu pada pelanggan ini yang penak. Arah tangan. Pokoknya itu penak. Angger bangjo pada pelanggan. Ngalor arah neng tangan saurungi jembatan lanang. Jembatan lanang iki kayak Kono nek mau. jembatan iki lho, jembatan tol iki lho. Mentok kanan sithik. Nuri jalan mati. Ngerti ya nek mau diblasoke teko kene. Bisa ning ngono iki. Heeh, endi? Kebunan. Iya. Yo, ngalayo. Saya makan iki gek kepiye ta ya? Ya. Kowe ki pengen ngerti. Saya lho kene mburi iki. Aku mesti.
Jadi iki manggon iki ning kono kuwi. Ya kalah. Nek aku nyerok ning emper, manggone ning tugu, mandeke mesti ning tugu. Ya maaf. Maaf, aduh muter-muter nek mau yo. Kok nganti jam-jaman ta? Maksud besok. Lho, kok teko kene, Tom? Sebelum main kene, Cah. Iya pertama kali aku ning omahe Kak Corong. Gak menyangka aku mengenal Kak Corong. Dia ngefans. Saiki cerak. Saiki cerak iso mampir ning omahe Kak Corong. Makanya nak pas aku janjian aja itu. Delok. Barang orang janjian gini kira netizen seneng TikTok apa nang YouTube gitu ini. Seorang nak janjian ayu, barang saya orang macul. Lepas ya lure gitu aku. Aku lagi yang tahu sih, soalnya corongnya mana dia aku. Lanang itu tergantung nggone, Cak. Iya lho, Kak. Panggungan. Nah, asline iki nek aku nang omah, aku nulis yo niki. Aku jadine aku nak wedaan. Pas dandan make up, mungkin nak mau pas tanggapan. Ya bener apa yang netizen iki. Kakak dandan kok matu dia. Lah kok yo tenan kae ngomong aku bagus apa ketara kuwi. Ketara ngapusi. Lah iya ta. Ketara kuwi ngapusi. Ayo delok. Aku meh delok nang Kak, kene apa to, Kak? Ya apa? Aku meh delok-delok nang omahe meh mereview rumah baru gitu itu. Yo ini tanggapan pun tak berarti. Tidak berarti. Delok. Lu mesti lagi cara ngono ki ombol to. Abang. Iya aku guys. Iyalah kan yo MUA ya kan. MUA Nuri. Cembuwi lek piye to? Iya, nak Nuri. Iya. Gue ini jebloblak, dek ini tinggal terapang kita tinggal remang. Tak iso balik gugum, iso balik ki munggah. Oh, Dik mau diselek kok kene. Padewe meh metu kok kebon ya, Kebon. Bu. Masak, Bu. Resik-resik, Bu. Ayo, resik-resik. Jember, guys. Ayo, Gue ini jebloblak. Wah, ini rapi. Ini rumahnya siapa, Kak? Ini omah yang aku. Jadi ki metu. Mesti tukang ora oke. Mati dia, aku iki yo penasaran. Mesti ki Kilo. sing Bisa penasaran. tahu kayak gendang kok iso kopi. Aku to, Cah. Iso Iki yo arek-arek YouTube sing ngefans sedap malam ki yo pengen delok. Kopi. Apa iya? Nggih. Pripun, Pak? Lho, lah niki prei lho, Pak. Apa ya enek jarine cara nggo seret-seretan putune. Akan ngapusi. Urip ning ngono pikiran iki. Ani ora ndi nomere pe ora kok. Iya iya. Ketara to ning ngapusi. Yo sak mestine. Yo udah dipangan udah balik. Main nyicip ya, Kak ya. Oke, ini dari ini. Yes. Penyembar cara mana? Loh, makanya awake kono iso lemu kok ngendi? Kok pakanane ngombe kubuk kok ini kayak. Kurang banter caranya. Kurang banter menengah saya. Ayo, komentar. Kok aja 5 menit ngontak menengah ya. Aja. Enak banget. Enak. Kalau aku mana tuh? Pengen Pemirsa hanya melihat, pertama menikmati. ngomong enak, nek gambar wae keterang aku sih ya. Iya. Dari ini cara bro, biaya enak, dari Sherlock, jajak ini ngomong enak. Namun ki gambar dari bro, enak nyayame. Dan mau main gambar, keterang aku sih tahu ya kan. Alah.
Lupa jimbene asrama kok dhewe di rumah. Mas Kak, iki wis entek akeh iki Kak. Wis payah dhewe pamitan Kak. Ki kok meh bablasan nggone liyane dhewe Kak. Bari kene coba. Ayo, sapa yo dulu. Kepo ta. Saksikan lho. Pokoke kita ning gone hidupe sapa iki? Sudah malam. Sudah malam iki ditutne terus wis to. Kok nak ngerti omahe sapa wae. Kok nak ora ngono, nak pas tanggapan mesti metenge. Pegel kene ne, lara kene ne. Nara cepai es deh. Ngelak, guys. Petok metu. Wis Kak, pamit ya. Oke, ya. Hati-hati. Iya, makasih ya Kak. Oke. Jangan bingung lo ya. Iya. Lah wong kok dhuwur kok ngene iki lho, Pak. Ora ngarani pring ngono. Nah iya toh. Yuk prank tenan. Wis ya guys, bye bye, kita pulang dulu.